aku tak nyangoni awakmu. Wis ora apa-apa, berkati terus. Awakmu yo tetep ngono. Tetep awakmu iki yo kudu semangat ora antuk kok terus aku puasrah ngene terus yo to. Lah anake putune kan isih yo kepengin roh awake, yo kepengin karo bae ngono. Karena gue aneh jujurkan kanan kiri gini ya, kayak samping kilo gitu. Ya, pering tiarap kilo. Madeknya nih gini, madeknya nih gini. Terus kayak samping gue, kayaknya mau aku. Halo lur, salam sehat seger waras bersama Mamihan. Aku arep ning ngene omahe Mbak Yat lur. Mbak Yat iki dek biyen sing ngewangi Cik Wa waktu Cik Wa duwe anak Yosi. Mbak Yat iki momong istilahe. Mbak Yat saiki iki kaadaane lara lur. Lah iki karep kuwi tak tiliki, kepengin ngerti kok wis suwi ora niliki Mbak Yat. Kok yo ngesakno ngono lur. Lara di tengah kemiskinannya. Iya lur. Selain iku yo ngene neh to Pak. Mbak Yat iki oleh keluarganya ini yo juga Mbak Yat ini juga iku lho, apa kuwi tidak diterima kasarane ngono-ngono oleh keluarganya. Jadi Mbak Yat ini sekarang pindah mencel kono. Yuk digoleki yo, Lur. Yuk Lur di tengah keprihatinan. Ya ada memang ada seperti gini nih loh keadaan kita hidup itu manusia. Ada yang kurang beruntung. Yuk kene ndelok milihi supaya kita bisa memberi setidaknya penghiburan dengan kedatangannya kita. Yo lur yo ngono yuk. Yuk. Mbak Yat. Yo gak popo, tak pilih aneh awakmu. Ya. Seger ya ampun, seger. Isih eling apa ora, Mbak? Ya, terus eling tapi kok cuma terus rasa napi. Isa eling. Seling. Oh. Iki kowe coba rene, Win. Oh iya, Mbak Yat. Lah nek iki ring ora? Yo eling. Eling e. Sopo sopo? Rodok anget si ya awakmu. Awakmu rodok anget. Nggih. Oh iya. Memang ini apa rodok anget? Iya, nek panas. Oh, nggih. Heeh. Ya sepurane. Walah, ora apa-apa. Kepengin roh awakmu. Ngono. Oh, rodok anget lho awakmu. Kok mergo kena panas? Kena panas. Oh iya iya. Ijek iso medun teko anu di pan. Medun anu terus saged cuma nek melampah. Nek melampah mboten saged. Oh melampah babar pisan. Kekuatan dengkul wek pikang wis kan. Heeh. Gak ndek kekuatan. Lagi mau ciman kan mau ciman. Ya memang. Ya merene. Tapi ini kejutan awakmu. Jadi ini pesen Cik Win kepengin ngerti Cik Man. Ayo ngono ta. Tapi sik ketok seger lho, Mbak, jenengan. Iya. Iya lho. Nek awake kan mung biasa-biasa niku kuwi, cuma kok lampahe tok niku kudu saged babar bisa. Berarti yo tetep ning dhuwur kene terus. Makme yo ning kene. Nggih. Oh,
Berarti nggih saged to, nggih. Nggih saged. Lho, terus nek maem ning kene terus apa didulang ngono ya, An? Nggih, maem dhewe. Gambar cuma nek diku diambil kok niku wau putu kula. Nggih. Heeh. Oh, iki mau wedok karo lanang iki anake tinton kabeh? Nggih, nek sing ester iki. Sing lanang? Nggih, sing lanang niku wau oleh putu kula. Lho, sik to. Tinton anake sitok to? Nggih. Lah ya sing wedok to? Sing wedok. Sing lanang to? Nggih. Heeh. Oh, sing wedok. Kok enten sing ngecer kita. Enak iki. Rodok gedhe. Anu putune bae telat niku lho. Oh. Nek apa jenenge kiriman anu beras kuwi lancar ya, Mbak? Nggih, terus lancar. Lancar ya? Nggih. Oh iya. Sing tiap bulan kuwi ya. Nggih. Gak tahu waktu dikirimi ketemu apa ora? Ketemu apa ora? Nggih. Nggih, putu kula niku sing nemoni. Oh, nemoni. Paling dikek ning meja ngono ya. Nggih. Lah terus nek terus satu terus piye iki? Nggih, sibinan mawon nggih, sing sing iki. Oh, ala. Kurang piye ya, awakmu kurang piye merasane? Kurang piye? Nggih, mboten kang napa-napa nggih, kok biasa-biasane niku mawon, cuma kok melampahi tok niku kok pun mboten saged ngeten. Mboten saged melampah blas iki berarti. Ya sing tempat tidur ngene tok, cuma lungguh ngono tok. Nggih, tangi nggih lungguh tok ngoten tok. Wong kangge kekala jajal iki kangge berdiri niku mboten giat. Mboten giat. Sikile mboten giat. Nggih. Yen obat-obatan nggih pesen napa? Meme iki air putih niku mawon. Obat-obate nggih tesik nek ora mau mesin oksigen kemien yo lho. Oh, lah mundhute teng pundi? Nggih apotek. Oh, apotek. Tinton sik karo bojone ta, Mbak? Tesik to. Ya ning omah kene to. Nggih. Tapi sing jarak niku nggih pegawane nggih. Teng sampeyan nggih mlebet gabah teng apa ke kantor bose sing perintah ngoten wae. Lho gak sing jaler kerja apa? Anu nggih slabutan nggih. Teng pundi? Kadang di kateng bangunan nek enten. Lho gak saiki kerja karo bose ning ndi? Ning nika kidul lebih gabah. Lho bose sapa maksudnya? Teng Mbak Rama niku lho. Lah nek Tintone kerja ning ndi? Sing pundi? Mbak Tinti, Balun. Balun. Oh, Balun. Kesepian ngono ya. Nggih. Apa kulino pisan? Nggih, pun kulino saya kepengin. Nah, terus putu niliki ngono ya. Sop putune nggih sampun setunggal iku mawon. Nggih. Mboten sekolah. Oh, waktu aku rene kae wis ning kene kok ya, Mbak. Nggih, pun. Eling ya jenengan ya. Nggih, tak pisik mlapah niku. Heeh, ya to. Iya, seneng makene cuma aku liwati kok kono, ora kok kono, ora kok kuburan. Kokono konti ya berarti. Kingler. Lho, yen bengi ngene iki apa ora akeh nyamuke? Nggih, apa? Terus nyumet, nyumet ngene iki obat nyamuk niku. Oh, nyumet obat nyamuk. Lur, Mbak Yat iki dek biyen sing ngomong yo si. Yo Mbak Yat yo. Nggih, Pani yo si. Yo si Samuel iku. Samuel, Yoyo ngerti apa ora nek Yoyo? Nggih, semerhat. Yoyo itu anakku lur. Lah iku uripe dadi siji kabeh ya. Zamane susah ya. Nggih. Zamane susah lho. Kan yo. Jenengan loro iki wis pirang taun? Cukup nggih. 10 taun enek yo. Nggih, pun. Pun. Ora kuat kae yo. Walaupun niku mbek cik wae yo diganduli yo, Mbak. Nggih. Kon ning kono wae. Tapi kula semboten setijo. Nggih. Mbak Yati sungkan ora penak ngono. Kok tinggu loro ngono ya, Mbak? Nggih. Kadang-kadang ya tetep nek ben taun kae Mbak Yati tetep isek ngirimi awak-awak ngene iki masakno, wedi nek kene iki engko kangen masakane Mbak Yat ngono lho, Lur. Wedine ngono, dadi Mbak Yat tetep perlokne masak sing ngirim ning cepu iki engko Mbak Tin. Anaknya Mbak Yat cuma siji. Jadi kan ini semur birahnya, Mbak? Jadi kan? Mbak Yat. Gila, Mbak. Lagi, terus mulai kerja, buatan terus langsung, buatan gajah KTP, ya, terus
sampai saiki ora KTP-nan. Biar saiki ngene iki. Wis pokoke ngene iki lho. Lho nek ora KTP-nan ora entuk apa-apa Mbak teko pemerintah. Nggih, kok nggih boten. Nggih boten kekaca KTP, KTP biyen ku awak biyen kae tesik prawane ning kok kae. Nggih. Wis urip nerima. Urip nerima lur, kaya ngono kuwi. Urip nerima, urip berjuang yo Mbak. Yo Mbak ya. Nomor saudara lur. Mbak Yat iki nomor 1 nek saka wedok. Tapi sakjane awakmu yo duwe Mas ya. Oke, Mas ya. Mas tapi kawit terakhir mboten direk kali. Tias kula ngoten podi pedhetagian. Oh, Mas e wis dijukne. Kula iki barep anu atan apa nek ngarani niku lho. Saka make barep. Sajane yo ngesakno tenan. Yo, Mbak. Tapi awakmu tetep pasrah, yo. Pasrah. Sing kuat, sabar. Yo, Mbak, yo. Yo. Nggih. Heeh. Yo, Mbak, tetep ngono, tetep sabar. Iki ora dombonen to? Nggih, kulit mulu terus kok. Heeh, pergantian kulit. Pergantian disipin, resik, aku ditol. Nggih nyipini nggih setiap minggu niku lho nek saged nyipini wong wong enjing isuk jam 7 padha jam 4 nggih nepi mantu kesel. Kesel. Nek pas prai lagi iso. Nggih. Pas prai lagi iso nyipini lho. Oh, si Tin ya. Iya, Mbak Tin. Yo iki pokoke yo asli no ya wis pasrahe tenanan iki. Pasrah tenanan. Nggih, kula nggih paspon pasrah. Sanjang kali tinus. Tin plus kula plus pasrah tinus karek Gusti Allah nek jabut cok kapan kula penten mawon. Nggih. Tapi ngalup ya mboten angsal lho. Nggih, ya Mbak ya. Awakmu sakjane iki saka suarane barang ya isih kenceng isih kuat. Yen ting niku lak apik to sabar. Nggih, sabar niku. Ya wis lah bersyukur lah sik duwe tim. Sik duwe anak apik. Nggih sabar kok. Nggih ngopeni wonten niku nggih kok yo telaten ngoten. Telaten. Yo ngertilah nek mbok openi yo. Nggih botangi ngono. Bojone yo apik to, Mbak? Apik. Oh, yo. Wis disyukur ya. Anaknya siji Kamal. Nggih. Tama. Tama. Mbak ya awakmu nek linggah dhewe iso ya? Nggih saged. Oh. Ya cuma lungguh ngono tok ya, Mbak. Nggih. Mlakune sing gak kuat lur, Mbak Yate. Nggih, Mbak, nggih. Nek ngene kan seneng. Apa kuwi repot-repot apa kuwi? Repot apa? Iya. Ora antu ya apa mulai adang to. Dapur. Aku tanya ngoni awakmu. Wis ora apa-apa, berkati terus. Awakmu yo tetep ngono. Tetep awakmu iki yo kudu semangat ora antuk kok terus aku kuwasrah ngene terus yo to. Lah anake putune kan isih yo kepengin roh awake yo kepengin karo bae ngono nggih kudu ndongake Cikman yo ket apa usahane nggih ndongake kula lek anu saged lancar ku nggih matur nuwun pokoke selamat selamat kabeh seger waras Pak Hanapine yo sek seneng semangat ngono dungakno pokoke nek lunga ya mboten nenek halangan ngono ya iku lho tak delok tin nek masak-masak sireti kon mangan kok kene jadi kon mangan kok kene